Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing cahayu. Ing dina iki kita bakal sinau materi unggah-ungguh basa. Unggah-ungguh basa yaiku penganggone basa tumrap pasrawungan atau penggunaan bahasa dalam pergaulan. Tegese wong Jawa ki cah lek matur karo wong sing beda diadepi, basa sing digunakake ya bakal beda tergantung sapa sing diadepi. Jinise unggah-ungguh basa ana papat. Nomor 1, ngoko lugu utawa disingkat NL, ngoko alus, krama lugu lan krama alus. Ngoko lugu yaiku basa ngoko sing tembung-tembunge ora kecampuran tembung krama inggil. Tegese kabeh tembung-tembunge isih kasar. Sapa wae sing iso gawe tembung ngoko lugu iki? Nomor 1, wong sadrajat sing wis raket, koyo sampeyan karo kancane. Nomor 2, wong tuwa marang wong sing luwih enom. Kaya to bapak marang putrane, mbah marang putune lan sak panunggalane. Tuladhane, kowe arep lunga menyang endi? Sing nomor 2 ya kuwi tembung ngoko alus. Ngoko alus yaiku basa ngoko sing tembung-tembunge kecampuran tembung krama inggil. Kapan awake dhewe gawe ngoko alus utawa sapa wae? Panganggone basa ngoko alus ya kuwi nomor 1 sedulur enom marang sedulur tuwa. Sampeyan karo masih sampeyan. Nomor 2, wong sing kapernah tuwa marang wong enom sing derajate luwih dhuwur. Kaya to bapake sampeyan marang Pak Lurah sing umure luwih enom. Nomor 3, ibu marang bapak sing biasa gawe basa ngoko. Tuladhane, saka ukara kowe arep lunga menyang endi yen didadekake ngoko alus dadine panjenengan arep tindak menyang endi. Tembung kowe dadi panjenengan lan tembung lunga dadi tindak. Sing kudu dieling-eling nalika arep ndadekake ukara ngoko lugu dadi ngoko alus nomor 1, ya kuwi subjek kowe dadi panjenengan, liyane panggah apa eneke. Aku panggah aku, bapakku panggah bapakku. Nomor 2, tembung kriya utawa kata kerja sing maune ngoko lugu dadi krama inggil. Kaya to tembung mangan dadi dahar, tembung turu dadi sare. Dadi kena dibaleni saka ukara kowe arep lunga menyang endi yen didadekake dadi basa ngoko alus dadine panjenengan arep tindak menyang endi. Paham ya, Cah?